Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Pahing 2 Januari 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer karemenanipun Gusti. Para adiyuswa, ing Amerika saben dinten Senin kaping 3 wulan Januari dipun pengeti minangka dinten Martin Luther King Jr. Martin Luther King Jr. punika pandhita lan aktivitas kesetaraan hukum kangge warga Afrika Amerika. Anggenipun ngupadi kesetaraan punika boten ngangge cara kekerasan nanging mawi gerakan tanpa kekerasan ingkang kadasaraken kapitadosan dumateng Gusti Yesus Kristus. Sedaya perjuanganipun punika sanes nuruti senengipun manungsa nanging dados sarana medharaken kersanipun Gusti. Rasul Paulus temen sanget anggenipun migatosaken pasamuan Galati. Pramila Rasul Paulus saestu gumun nalika mireng bilih pasamuan Galati gampil sanget anggenipun kelu Injil sanesipun, Injil Nasar ingkang cengkah kalian Injilipun Gusti Yesus. Mila Rasul Paulus ngengetaken bilih Injil ingkang sejati lan pantes dipun wartosaken punika boten martosaken punapa ingkang dipun remeni dening manungsa nanging karemenanipun Gusti. Galati 1 ayat 10 ngendika, dadi kepriye saiki kang dak goleki iku karepe manungsa apa kersane Gusti Allah? Apa aku kudu ngudi gawe senengi manungsa? Saumpama aku isih kepingin gawe senengi manungsa, dadi aku dudu abdine Sang Kristus. Paseksi punika ngetingalaken semangat peladosanipun Rasul Paulus martosaken kersanipun Gusti. Sinten kemawon ingkang namung nengenaken senengipun manungsa punika cengkah kalian kersanipun Gusti ingkang sampun nitahaken jagat. Para adiyuswa, sapunika jagat sangsaya risak awit manungsa namung nengenaken kasenenganipun piyambak. Alas-alas dipun babati supados manungsa saged nedha lan manggen. Satu kewan kausir saking alas papan pagesanganipun. Manungsa ingkang serakah boten peduli bab kawontening jagat titahipun Gusti. Malah wonten ingkang nindes sesaminipun manungsa kados jamanipun Martin Luther King Jr. Kita minangka tiyang pitados sampun sak mestinipun kita sami enget bilih kita boten saged namung nengenaken kesenenganipun kita piyambak. Monggo kita sami nengenaken karemenanipun Gusti inggih menika lestantunipun jagat ingkang sampun katitahaken. Kita sedaya sami dipun timbali dening Gusti kangge ngrimati lan ngupadi lestarinipun jagat ingkang tinitah mawi astanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amrih kawula nengenaken karemenanipun paduka ing satata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya kemawon. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Mirunggan kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan wonten ing pemulihan. Kawula pitados menawi paduka badhe maringi wetahing kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Sriati Sutrisno wilayah 8 GKJ Magelang ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang maring kegiatan, paduka ugi ingkang tansah maringi bagas kesarasan. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang udasa mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Bapak Suparmin, Ibu Pendeta Gledis, Bapak Irfan Sugianto, Bapak Joko Umboro, Umbowo ing Klitren Yogyakarta, Ibu Bambang HN, lan sawetawis
Sederek kawula ingkang dasak mangke nembe wonten ing pemulihan kawula pitados menawi paduka ugi badhe maringi kesarasan ingkang wetahasan. Kaudinipun sederek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah, kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa lan paring berkah. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otnia Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sederek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kangge ngrepekaken kidung. Sumangga.